murup malah guyu cekakaan. Diobro murup guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jim, dadi setan. Kae ora ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe brek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo kok. Sing kono kok ketok ngono. Gong iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamplang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa e? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran wudu. Lah wek-wek lambemu lho. Aku karo geni kok kendele ra jama-jama ini ora pemadam kebakaran ora ono to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematan. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Agak buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ha wis ben. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD pinter. Ngapa ya, Tru? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasah cerewet, aku tak matur. Oke, wong nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya, radong meneng ndak engko adikku kualat. Ya. Bekti kula Bukulun. Iya iya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tanpa nono. Dadi wiraswara apik. Cilik kok suarane gandeng. Dadi MC wae terus. Ning bermiarsu. Ana kowe lunga ana kok cedhak sing dikethok ilate ke. Gah. Ngono ilatku kalau dikethok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng mesti to? Bekti kula Bukulun. Iya iya. Wah, iya iya. Petro dalem Bukulun. Marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wedan. Ampun.